Dana Rekod Mahul Gigu Serkawan Asik. Hamsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelanti maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya. Hamsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelanti maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya. Nyubalapa Mahul Mintun Tiku Kelangan ison iki wis kelangan kembyang Hamsun eman-eman lara rasane atimu lara ku jangan digawa wong liya lila sunjuk kok ngelilakeno masya abot Hamsun rasa. Hamsun